Romi Uyo Reza RC video shooting. Ayo sih, gambarku apik-apik. Ya. Ben payu 250 kula. Ayo Pak Bayan joget.
dijarak. Wong ping 3 masa. Mas Teguh. Ayo go. Aja pacaran wae kowe nek ana sing Kowe bathuk pening kowe kok iso kaya nek ngono lek. anggere wedok wedhus ya mbok cereki lho. Terus piye? Koyo Moh, Wis. wis.